dengar dalam jenengan. Oke, Pak Salim. Asal mlebet napa mboten? Monggo, monggo. Taksi. Lagi kulkasnya gede banget. Anu niku diparing mboten kuat listriknya. Oke. Terus yang turun nangkene siapa? Kasur lantai. Terus yang turun nangkene siapa? Ya mbak. Lah bojone turun nang ngendi? Nggih kadang Bang Mriko, kadang Bang Mriki mboten mesti Bang Mriki. Nggih, wonten sing katange sak on lah mboten mesti, kadang sak on kadang babat blas. Kroto iku kan anak semut toh? Nggih, kadang telung kerang. Pondok dicokot semut. Ah benden dan. Lha nganggo piye ya? Sarung tangan. Heeh, sikat jenenge ditutup ayo nganggo. Angel mlebet mawon nggih. Ngomongnya aja mlebu ya. Oh, tegalek narong kamar. Nggih. Tandange dipisah. Heeh. Ya ngene turu bareng karo bojone. Ruang keluarga dapur. Kandange iya, kandange ben kaya iki, Pak. Nggih. Oke, Pak Bro. Nggih. Oke enggak? Oke lah kalau begitu ya. Yang kok itu orang tombol duit, tombolnya kok tadi omae kayak gue. Oke ya. Nanti dapat panitia kok. Tapi gue masak kayak gue ya. Iya, matur nuwun sama dia. Iya. Itu juga aku pasur. Tergane gue pasur. Ini bener kan ya. Iya, matur nuwun mudah-mudahan. Banyak rezeki. Amin.